Yuk, ikut wong tua Mas Andra, semoga vokal cewek Ilpi, matur sembah nuwun. Semoga campur sari dan juga dari teman-teman HR Pro video syuting dan juga HR Pro audio. Terima kasih banyak matur sembah nuwun. Semoga egone wong tua dados. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke Mas Kantong siap nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ora ana dan dikasih sayange sing kaya cahyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewe